Biasane papan kene iki rame. Perangane para saudagar lan kawula-kawula ana ing kraton Singasari. Nanging iki sepi, mamring. Bebasan. Ora ana suarane kewan sing keprungu mung suarane asu bang sing padha saut-sautan. Ora ono kahanan. Sopo. Sesanggeman awrat wis sinampir ana ing pundak kiwa dalah tengen. Iki ngono sesanggeman kang abot saka ngersane sesembahan saka Kadipaten Sumenep. Mula aku kudu ati-ati aja nganti layang iki tiba ana ing tangane menungso kang ora duweni tanggung jawab. Lamun layang iki wal saka warangkane ora bedane wale nyawa saka raga. Mula aku kudu sapa kowe? Awas, lumakumu wis saka edan. Kowe ngudo rasa yen nitik sandang penganggumu kowe ora kawula ana ing Singasari. Tenane sapa? Pancen bener. Tenane aku ora kawula saka Singasari. Sumangkahmu tekan papan kene. Sedolan karepmu bakal tumuju ning ngendi? Ora usah kowe dadak pengen mangerteni. Sumangkahku bakal tumuju ana ngendi. Sembahku wis mikir ora usah nyerwus perkara. Apa sing mbok gowo? Apa? Apa sing mbok gowo? Ora. Wenehke aku. Ora. Yen ora mbok wenehke bakal rudo paripeksa. Aku kuwi nganggo balung. Yen kowe bisa, ayo. Ayo maju. Singkirke. Ayo. Yen kowe pengen njaluk mati saiki bakal tak pateni. Ampun. Ampun, Ken. Wenehke nawul. Wenehke. Utusan saka Sumenep. Menika leres. Sopo kang dadi aran? Kula Wirandaya. Wirandaya. Jumangkahmu saka Sumenep tumuju ana ing gelang-gelang Kediri. Menika leres. Yen ngono, nawala iki bakal ku aturke kelawan Romo Adipati Jayakatwa. Nggih. Wirandaya. Lamun to tak paten mesti mati. Ampun. Nanging nyuwun gesang. Aku njaluk tulung kelawan kuwi. Tampanen. Perkara iki aja mbok aturke kelawan Romo Adipati Jayakatwang ana ing gelang-gelang Kediri. Gelis tumuju ning gelang-gelang. Namun ejane nawala saka ngersane Paman Adipati Arya Wiraraja. Srenggala lan Badak wis padha oncat. Singasari pindhane kaya dening Macanoma. Ana kedadian apa ana ing
sira Patih Kebo Mundaran. Paring dawuh Sang Prabu. Lan jeneng sira Ger Jaran Goyang. Kanjeng Rama. Sengaja dina iki dudu dina piswanan. Nanging panjenengan aku ngersake kumpuling kabeh para nayaka ing Kadipaten Gelang-Gelang ya Kediri. Gusti Ngarah bakal ndak ajak tetimbangan sambung kelawan pemerintah negara Singosari. Geng diasta dening Prabu Kertanegara. Saka rumangsa Prabu Kertanegara salah sawijining pangarsa negara kang Adigang, Adigung lan Adiguna. Dheweke mentingake kapribaden ngiwakake marang katentremaning kawula lan negara. Umpama aku duweni gegayuhan sak wayah-wayah punjering pemerintahan ndak arebut ndak leh ana ing Kadipaten Gelang-Gelang kepiye mungkuh pinemumu Mundaran? Menawi saking pemanggih kula sarujuk sanget. Jalaran mbok menawi sampun titik kala mangsanipun menjane nrebat pemerintahan kasuwun kajejeraken wonten ing Singosari sawetahipun. Bagus. Jaran Goyang piye? Kula sarujuk menapa keng dados aturipun Paman Patih Kebo Mundaran. Awit menapa? Menawi to punjering pemerintahan menika kedahipun ampun ngantos mapan wonten ing Singosari. Mapan wonten ing Gelang-Gelang awit Paman Prabu Kertanegara menika jejeripun ratu nanging boten saged dados patuladaning kawula. Kelangenanipun piyambakipun namung muja waragan boten menggalihaken dhateng kawulanipun. Mila kanthi menika Rama menawi to punjering pemerintahan kaboyong wonten ing Gelang-Gelang kula sarujuk kanthi banget Rama. Trubali kepiye? Wapun kados ngaten. Antarane kula panjenengan Kang Mas Prabu Kertanegara menika rakyat kalebet kanthi. Iya. Saru dinungu menawi panjenengan menika mucik-mucik bab perkawis menika. Ratanipun panjenengan uga sampun mukti bagya mulya wonten ing Gelang-Gelang sareng Jemalah. Trubali. Kowe bisa matur king kaya ngono. Nanging beda kelawan king ndak rasake. Apa sebabe? Padha-padha putra Sang Prabu Seminingrat Kertanegara kawarisan negara ning Singosari nanging sliramu apal wanita babar pisan ora nampa warisan saka Rama Prabu Seminingrat. Tegese ora adil nggone wong tuwa nggatekake marang putra. Sira ana ing Gelang-Gelang minangka garwanipun Kakang. Umpama pun Kakang kepengin gayuh kawiryawan, kuwi kanggo mujudake rasa tresnanipun Kakang lan garwa semono uga kabeh para putra ing Gelang-Gelang gedhe. Kula kandhiku ndak ibaratake wong wadon suwarga nunut nanging neraka ora kabeh. Sak wayah-wayah gegayuhanipun Kakang ndak jangka supaya kasembadan sira melu ngrasakake kabeh. Nek kula menika garwa panjenengan. Menawi panjenengan badhe tumindak ingkang lepat, kula ingkang menang wajib nyimutaken. Ing sak mangkin wonten menapa-menapanipun Gelang-Gelang ingkang nampi bebendu menika mboten cekap panjenengan. Sedaya kawula wonten ing Gelang-Gelang pun ngraosaken Kang. Wis ndak
akeh prajurit Singosari lan gelang-gelang gedhe. Umpama katimbang wis timbang, umpama aku ngersakake sak wayah-wayah merangi negara Singosari. Aku ora bakal miris nyawang gelaring prajurit saka negara Singosari. Mula ingkang sowan Sapa wae? Paring dawuh. Apa nate srawung karo pawungan keng lagi wae munggah ing pendopo gelang. Babar pindah dereng nate srawuh. Coba korbanen lan wigatine apa? Ngestakaken dawuh. Kisana dawuh munggah ning tatat tambat pendopo agung. Sapa aranmu lan apa cetane karep? menawi sudi amastani kula menika Wirandaya. Abdi kinasihipun Kanjeng Adipati Arya Wiraraja tumuju wonten ing Kadipaten Gelang-gelang namung badhe pinanggih dhateng sesembahan wonten ing Gelang-gelang. Penak nulungguh sawetara. Estuaken dawuh. Kanjeng Mundharan piye? kaneman menika saestu badhe pinanggih kalian nandhalem kajenengan. Kaya ngono. Mendha sawetara. Iji. Sapa Gus jenengmu? Wirandaya Wirandaya utusan saka Kadipaten Sumenep. menika leres Wigatimu kepengin ketemu lan pangarsa ing gelang-gelang. Panjenenganku pribadi ora ana loro. duh Kanjeng Adipati. Kepiye? Ngantos kula dumugi wonten ing Kadipaten Gelang-gelang. Estunipun kautus dumateng sesembahan kula. Teng paring kedah ngaturaken nawala konjuk ngersanipun panjenengan. Nawala saka ngersane Paman Arya Wiraraja. Menika leres Para ngarsa. Kanjeng Adipati. Wirandaya. Redening nawala sampun panjenengan tam. Keparenga kula nyuwun pamit badhe tumuli bali wonten ing Kadipaten Sumenep. Kalimu sing ati-ati ya. Nyuwun pamit. Ana tandha pitakon. Paman Arya Wiraraja ngripta nawala keng katur marang panjenengan. Monggo kula maos. Wadah Srigala wis ninggalake alas tutupan kang ana kari macan tuwa keng wus ompo. Bareng Paring dawuh Kanjeng. werdine kuwi Bareng munjo atur lepat nuwun sih pangapunten dalem Kanjeng. Menawi saking pemanggih kula nawala iki panjenengan waos menika kala wau anggambaraken alas tutupan menika nggambaraken praja ing Singosari. banjur Badak lan Srenggala menika kekiyatan punggawa praja ing Singosari katunggon mancan ompong menika kekiyatan wonten ing Singosari ingkang sampun ringkih. Iki sampun ringkih panjenengan kedah tanggap ing sasmita. yen kaya ngono titi wektune Singosari brumo. Singosari brumo. Singosari brumo. Ardaraja. Doniki. Sira marak ora ngersaning Rama kaijenan tanpa kadherekake garwa-garwa. Leres. Ana wigati apa? Rumas kapang keluarga wonten ing gelang-gelang kedhi. Sembah kula katur wonten ing ngersane Kanjeng Rama. Iya. Tak tampa puja pangestune wong tuwa tampanan. Sanget ing pamundi mugi dadosaken jebat.
sowan tanpa katimbalan. Nalika Rama ngandhakaken Singasari brubuh sira matur yen to Singasari kukuh bakuh banjur karepmu kepiye? Singasari menika negari ingkang ageng, panjang lan punjul. Prajuritipun bebasan boten saged dipun itung welanganipun driji. Senopati ingkang dados gol agolipun wonten ing peperangan menika pilih bobot pilih tanding. Bila saking menika kula saged mastani menawi kraton Singasari wedal menika tasih kukuh lan bakuh. Ardaraja. Ngerti ya? Nganti Rama malilahi sira Daud lan putri ing Singasari. Sepisan Rama nuruti pamuntahmu angka loro. Sengaja supaya kowe ngerti karingganing praja Singasari. Yen wis ngerti karingganing praja Singasari, gampang Rama ngrubuhake negara Singasari. Dasaripun menapa Rama badhe ngrebahaken praja wonten ing Singasari? Dasare Rama ora sarujuk marang tatanane Prabu Kertanegara sepisan angka loro. Leluhurmu Prabu Dandang Gentis ing Kadiri rumuhun seda merga saka tangane Prabu Kenarok. Moko Kenarok leluhur ing Singasari. Adikku Rama ngepengin punjering pemerintahan kageser ana ing gelang-gelang Kediri. Menawi keparingipun Kanjeng Rama kados mekaten, tartamtu mangkenipun badhe nuwuhaken perang ingkang ageng antawisipun gelang-gelang Kediri lan ugi kraton Singasari. Kula suwun kanthi sanget Rama, perkawis menika dipun suwak, dipun pendhem ingkang jero supados boten tundan turudan lan kathah pangorbanan mangkenipun. Ardaraja. Sira putraning Rama. Wiwit kapan sira dadi satriya kang jirih wedi getih? Boten ateges kula menika jirih wedi getih nanging napa panjenengan kasupen wedal menika kula dados putra mantu Rama Prabu Kertanegara wonten ing Singasari. Menawi campuh perang mangkenipun kados pundi kula lan garwa kula? Sira mung putra mantu ning Singasari nanging sira putraning Rama. Kandiku Rama bakal nyuwun tetimbang yen nganti Singasari Kadiri campuh perang kowe abot wong tuwa apa abot garwa. Pangapuntenipun kula awrat katresnan kula nggih garwa kula. Abot katresnanmu. Ora nganggep Rama wong tuwa kengukir juragam. Ampun ngendika kados mekaten kok. Ngantos kula matur wonten kersane Kanjeng Rama kula tenanipun kula ngeman kawula wonten ing gelang-gelang Kediri lan Singasari supados boten nuwuhaken perang ageng kok. Ya. Kuwi wis dadi pilihan. Nanging rantinen sawetara. Sineksenan kabeh para punggawa ana ing gelang-gelang Kediri. Lamun besok aku nurut ing kasedan jati. Yen kelakon Kadiri dadi punjering pemerintahan. Sira Ardaraja babar pisan orang nampa warisan saka Kediri. Kediri tak pasrahke marang jaran kowe. Nanging merga sira putraning Rama, sira uga entuk warisan.
lajeng kula nampi warisan saking Kanjeng Rama menapa wujudipun? Tombak Kamano. Lajeng werdine menapa menika? Werdine lamun campuh perang gedhe Singosari lan gelang-gelang. Teng madeg dadi senopati ing Kadiri. Ora nilo kadangmu jaran goyang. Senopati Singosari kowe Boten tupangsuh anggen kula nampi sedaya dawuh pangandikanipun Kanjeng Rama. Nggih, sinaosa benjang Kadiri lan ugi Singosari tuh campur perang. Enggang Rama Piji pinangka senopati wonten ing gelang-gelang gedhe kadang kula jaran goyang. Boten dados menapa. Hei, jaran goyang. Yen pancen besok kowe madhep pinangka senopati ana gelang-gelang iki. Mungsuhmu ora sapa-sapa. Iki tak enteni ana. Kok kados ngaten, Kang? Menapa? Ing menapa panjenengan boten ngemah dhateng ingkang putra? Siramu gelo anakmu tak tundung saka negara gelang-gelang. Iki kemahipun. Yen kowe tresna lan Ardaraja putramu. Kowe kena ninggalake gelang-gelang mergo katitik aturmu babar pisan ora nyengkuyuh marang kasebut. Golan ketolo panjenengan Kangdes. Kamangka boten kira-kira nggih kula ngemutake. Pancen kula boten lila mawi kedah calon putra kula Ardaraja. Nanging kepiye? benjangipun menawi campuh perang gelang-gelangan Singosari. Wonten menapa-menapa nek kok ngantos berubah gelang-gelang apa nutuh dumateng. Siji mboko siji pepalang ninggalake gelang-gelang tadiku. Jaran goyang Nggih, dawuh Kang. negara gelang-gelang Kadiri besok gaduhanmu yen bisa tungkanen kadang Wardaraja ripyen lamun ora bisa diripih masa borok tak pasrahke jeneng sing Sampun cetha dalah terwaca menehaken pantun pamit. tindak garan sawetara bubarke wiswana. nunggu kelawan aku. Niki kula kekedawan dening Kanjeng Rama Jayakatwa. Kau perkara Kang supaya ngripih marang Kang Mas Ardaraja. Kang Mas Ardaraja njumpuhake pangandikaning Rama Adipati Jayakatwa. Nalikaning panjongkoning Rama pengin ngrubuhake Singosari, pengin gecak perang Singosari. Punjring pemerintahan Balka boyongoning gelang-gelang nanging gene apa? Babar pisan Kang Mas Ardaraja ora ngajeni kelawan Kanjeng Rama. Badal dawuhing Kanjeng Rama, kamangka panjenengan putrane Rama Adipati Jayakatwa. Aja kleru ing penampa. Apa mula bukane nganti aku sabelo lawan negara Singosari. Aku uga duweni pawadan kang gumathuk ya. Sarene aku didhaupan lawan Dyajeng Dyah Paramita lan Narasuhita. Wektu dina iki aku mapan ana ing kraton Singasari. Ateges aku dadi prajurit ana ing kraton Singosari. Lamun tok aku sabelo kelawan Kanjeng Rama, apa ora bisa diarani lamun tok aku khianati bumi ana ing kraton Singasari. Kang Mas Ardaraja.
Nalikane Kangmas Ardaraja kadhawuhan dening Kanjeng Rama kang supaya dadi putra mantu dening Paman Prabu Kertanegara. Iki mung kadhawuhan kang supaya golek karingkihan ana ing Singosari. Ning ngopo babar pisan ora kok tindake Kangmas? Kangmas Ardaraja. Umpama Kangmas Ardaraja lali ning kene batak elingake. Lali babakan op Jumbuhake dok nalika kowe kaangkat diwini suda minangka dadi satriyaning bangsa ana ing gelang-gelang. Kowe tau sumpah kaseksenan dening kabeh nayakaning praja lan Rama. Kawula padha mangerteni. Sumpahmu catur prastya. Catur ki papat, prastya iki sumpah. Kang isining sumpahmu Bayangkara niku tansah setya Prabu. Bayangkara tansah tresna. Bayangkara ngenyaking musuh. Bayangkara ginung pratigina. Kang wedine Bayangkara tansah setya Prabu. Tresnanono sesembahmu. Pindaning tresnani diri pribadi apa wis kok tindake babar pisan durung. Malah kaporo Kangmas Ardaraja wani dening wong tuane dhewe. Kang angka loro Bayangkara tansah tresna. Tresnanono kaulamu, tresnanono prajurit andamu, pindaning tresnani diri kapribadimu. Nanging apa wis kok tindake babar pisan ora malah kowe arep musuhi kelawan wong gelang-gelang Kangmas. Sing Bayangkara ginung pratigina sepi ing gawe. Sepi ing pamrih, rame ing gawe. Apa wis kok tindake babar pisan durung Kangmas. Sing pungkasan Bayangkara ngenyake musuh. Kalamuntuh gelang-gelang kapocing bebaya. Ana menungso sing bakal rontokake siraping kedaton. Kudune katonke dharma bektimu, katonke satriyamu. Ngendi babar pisan ora Kangmas? Aku ora lali kelawan catur prasetya. Sarene aku dadi prajurit ana ing kraton Singosari. Aku uga nuhoni sesanggemanku. Apa Kangmas? Lumaku kang aran Tribrata. Tri kuwi telu, Brata kuwi lumaku sepisan. Yen kowe dadi prajurit kudu nuhoni sabda sing kawedhar apa sing didhawuhke pepunden. Ora ana liya Rama Prabu Kertanegara. Kang pungkasan dadi prajurit kudu bisa milah-milah endi bab kapribaden lan kudu nengenake kabutuhane negara. Lamun tok aku sabelo nyengkuyung lawan Rama Adipati Jayakatwang. Apa ora ateges aku ngiwake kapribadenku, sing pungkasan jenenge prajurit kuwi kudu tunduk marang bebener. Lamun to ana kawula cilik kae duweni tumindak sing bener, ayo sengkuyung. Lamun to akeh kawula nayung praja kae tumindake kleru utawa luput, kudu uga pok luputke. Lamun to aku nyengkuyung lawan lekase Kanjeng Rama. Lamun to Kanjeng Rama dadi sesembahan utawa dadi ratu ana ing gelang-gelang Kediri. Kae bakal ora tumapa. Jalaran kae mung nuruti ubal nafsu sing ngobar marang pribadine Kanjeng Rama, Dimas. Kangmas Ardaraja. Lho pentakon lan perkara apa? Umpama campuh perang dumadi. Gelang-gelang lan Singosari. Panjenengan sabila Kanjeng Rama napa badhe sabila tiang-tiang saking Singosari? Nalika ana ing ngarsane Kanjeng Rama Jayakatwang, lamun to campuh perang Singosari lan gelang-gelang Kediri, aku madhep pinangka dadi senopati ana ing Singasari. Wiwit dina iki jaran goyang nganakke pepisahan kekadangan. Aku lan kowe wis ora sedulur. Ayo tanding dolanan. Kuwi penjalukmu ya. Aja luputke aku. Lamun to lakon aja lan jeni lan kowe Kangmas. Ani bapak pisan merah tak maju.
Lihat sini. Mati. Balik. Ora sapa keturunian. Mergo kowe ngugemi sumpahmu minangka prajurit ono ing gelang-gelang Kediri. Tanpetane aku sabelo kelawan wong-wong Singosari kiyata wis lumrah. Kamonto aku minangka dadi korban. Kang Mas. Jalanku ya. Kanjeng Rama, Wiwit kapan kowe dadi satriya sing cengeng, awit nika Kang Mas kula, Rama. Kula mboten tegel. Kula ingkang tumindak merja dhateng Kang Mas Adiraja. Kowe satriya, kowe senopati negara gelang-gelang. Ora ana sedulur, ora ana kadang, ana mungsuh. Pangapuntenipun. Boten ateges kula menika boten nyengkuyung kalian panjenengan. Nanging Rama, tuhunipun kula boten ngepengenake menawi lampah campuh perang genang-genang Kediri kalian Kraton Singosari. Kabeh wis ndak ajab. Besok kapan ringkih negara Singosari, Rama kenjumeneng ratu. Kula nyuwun pangapunten. Kula boten nuhuni pangandikanipun Kanjeng Rama dipun semar. Kelilip mungkin negara Kediri gelang. Kaniku ibarat wit gedhe karempelan pang sithik pokok sithik. Singosari wis ringkih. Ayo dereke Rama. Monggo tumuju kula ana ing Singosari. Diraken Kanjeng. Singasari, Gayatri, Naradwita, ya Pitaloka. Kowe sak katrine putrane Rama. Dina iki Rama lagi seneng tinggali mergo apa? Rama wis krungu kabar lamun to sedelok meneh. Bandar Pamalayu Swarna Bumi Telo sak ngisore panji-panji pandira ing kraton Singasari. Yen ngono cetha sedelok meneh Rama bakal dadi ratu teng Balaraja. Mula kabeh kawula ing Singasari. Nggih, Parman, kowe kabeh padha seneng-seneng. Kowe
kabeh ora usah kuwatir bab perkara kuwi merga apa. Warakan iki pinangka kekuatan Kertanegara. Merga tanpa warakan Kertanegara ora bakal bisa mikir marang negara. Mula kanthi kuwi ora usah tependak. Pun kesangeten Ciro. Sampun Romo. Arakani. Nggih. Ngombe. Mangke menawi kirang tasih kathah. Kantung meneh. Kabeh prajurit Nggih, pengin ngombe ta ora? Lha wis rampung pun ngombe ae. Malah iki ya. Gayatri. Aradita. Lan jeneng sira. Dino iki Rama bakal dadi ratu kang bebala raja. Ora ana menungsa sing bisa ngalahake Kertanegara. Ora ana menungsa sing bisa ngalahake Kertanegara. Coba tulungono. Wah, palinganipun pedhot sinuwun. Diperung kuping. Waduh, rada luhut. Waduh. Ana nawala. Papan kene Pandu Sodo. Prajurit papan kene Pandu Sodo. Saka Jayakatwa. Mula kanthi kuwi ndak wacane. Wiya sing ponang Kintaka katur marang Ratu Singasari. Kertanegara wong agung Ngalembono sinuwun. surasane nawala ngalembono. Nggih. Tak teruske. Dasar turasing Nalendra sinuyutan mring kawula nipun umbi Prajurit, nggih, dicepake. Datuadil para marta pantes lamun den bekteni isih ana terusi Wonten lajengipun. yen nyata sira prawira tunjoko sonanti kulona gari iki satrio pinunjul anake Kertajaya.
kepingin dadi ratu. Nuswantara jejuluk satriya. Iki Kertanegara yen pancen kowe wong jatuh adepono Kertanegara. Kertanegara jaya sumbarmu kaya bisa tilat kesiapan. Jaya Katwang wis ana pangarepan. Babu, babu. Tinggal Mas Putu. Jokoyo lanang priyombo.
Panjenengan sampun pirsa piyambak wonten ing Praja Singasari wonten kedadosan ingkang kados ngaten. Rama Prabu pejah kapara garwa kula Dyajeng Gayatri kaboyong wonten ing Kediri. Saksamunipun kula ngertos kedadosan ingkang kados ngaten. Napa kula kedah mandhel penak kepenak linggih jegrang sila tumpang boten Kakang. Kula pinangka mijil dalu. Kula ngertos panjenengan menika mijil dalu. Garwa panjenengan kaboyong wonten ing Kraton Kediri. Nanging kedahipun panjenengan menika emut. Ya panjenengan menika tumapak wonten ing Kediri. Sami kemawon kutuk marani sunduk sulung mlebu geni. Lajeng kula kedah kados pundi Kakang? Jaratos piyambak. Sisa-sisaning laskar ana ing Singasari menika namung 12. Kedahipun panjenengan menesakaken sisa-sisaning laskar ana ing Singasari. Kula nggadahi paripun. Panjenengan sesarengan kalian kula tumapak wonten ing Kadipatan Sumenep ana ngarsane Rama Arya Wiraraja. Nyuwun pitulungan kalian Rama Arya Wiraraja. Sedaya menika leres Raden Wijaya. Kados pundi Kakang Nambi? Monggo kula aturi imut sesantinipun Paman Arya Wiraraja nika semanten. Sakdenipun nilaraken Praja Singasari. Menawi to panjenengan kadiput kariputan. Piyambakipun saguh paring tetulung kalian panjenengan. Kejawi saking menika. Sakdenipun tumuju wonten ing Sumenep. Monggo langkung prayogi kampir wonten desa Pandaan sami-sami ndamel rakit awit sedaya kapal wonten ing Kariblantas sami dipun obar prajurit saking gelang-gelang Kediri. Kados pundi Pangeran Jayajaya? Kakang Nambi Kakang Lawi nelakaken gumpanuwun ingkang tanpa pepindhan. Sinaosa Praja Singasari sampun pedhah. Sampun warata. Nanging panjenengan kekalih taksih setya tuhu dumateng kula. Saking pangrigen panjenengan, mbok bilih kula kedah sowan wonten ngersanipun Paman Arya Wiraraja. Kula kemutan nalika semanten Paman Arya Wiraraja badhe nilaraken Praja Singasari. Mitungkas dumateng kula. Menawi kula kapenca ing Pancabaya, kula kedah sowan wonten ngersanipun Paman Arya Wiraraja. Mila kanthi menika Kakang Lawi lan Kakang Nambi, monggo sarengan dumateng kula tumuju wonten ing Sumenep. Kados ingatan monggo kula derekaken.